Lan HP nek ora rung rokok ya ora enak. Yo. Lah ngene tidak iki. Wah, ngombene gua iki ora didit gelas gek. Yo sik, Golek nendi? Mbut gawe ra kajat tok. mudeng kah ono wong liwat tak jalare dhuwit. Tenane. Tenan kok. Oke. Dok, ana wong liwat. Ndi? Woi. Jangkrik dompet ana isine blas. Oh iya ora dite. Kandhane ngel dompet kok gua ana ora dite kok. Oh iya, mesti nang kartu pelajare iki. Iya. Lho nang KTP ne. Oh iya. Jenenge Sarjono. Alamate Nglali. Oh iya iki kancane Tukidi. sok reti kowe iki. Ya aku jan reti. Geti ngawar wis sok tau. Weh, nek ora percaya ayo parani. Saiki. Yo. Jian. Aduh, sorry cok, pite galak tenan iki. Mas, jodet butuh paketan. Buat duit. Ora kajat ngewangi ngapa-ngapa dua duit. Sandal no, sandal dimut. Halah gini to, radine rasa pelit-pelit. Mas kowe marai kire ae. Dompetku nendi, Nges? Halah mau ngae nek ra oleh. Dadak reko-reko dompete ilang barang. Tenan culuk. Gledane ora percaya no. Jaluk duit kaya ngono. Asale mau dingi silit. Woi, wis sarjono. Ada, Mas. Pripun, Mas? Kowe nglendene dundan mau. Mboten, Mas. Aku ora nggair ya. Iki dompet kudu. Dompetku gogrok ning kono lah. Konangan iki. Kowe jewe saja, bari dompetmu. Dompet ra ono isine digawa. Nah, Iki ana dite ya, Mas. Matamu PC. matamu lama dite kok. Hi, kae disawe. Walah, Mas. Dit 50 e tok jaluk kon gak apa aku. Adine barang jaluk kon wae paketan barang iki piye nek ngene iki ya. Ya kene aku separo ae, separo nggo tuku paketan adimu. Ana duit cilik iki, Mas. Duite reketan iki piye? Tak mau tuku paketan sik ya, Mas. Mau jujule dikeki. Oh aja, cok bocah iki bajingan. Wis no, enggak pakai lama. Sik ya, Mas. Dengar duit kayak tuku paketan. Piye? Rano jujule, Mas. Garis 10 giga, sik 3 giga rano. Regane 50 pas. Piye? Wis urung. Nah, nganu, Mas. Nganu gatel piye? Anu jujule, duite malah pas. Jangkrik. Dihapusi deder. Oke. Wah, kok ora percaya men to, Mas. Ora duwe ora enak ya aku. Kok nyok. Lah iki apa? Aja, Mas. Duitku gariku ya. Has, wah, yo lunga dok. Yo. Aja, Mas. Duitku gariku ya, Mas. Aja, Mas. Duitku gariku ya. Modal. Oh.